Lah niku nembe napa? Oh, ha iki gek resik-resik wis gedang iki. Arep ndi? Tik. Lah niku arep ning gone Mbak Sri. Ha yang wis MTT kok ya ora ono sing ngeterke. Gula MTT niku napa Pak? Kaya peteng tuwa. Jenengan iku saged. Ah bojomu kok ya tegel men penak karepe penake tok, ora gelem ngeterke barang. Lah niku nembe glidik. Oh, ayo wis, ora apa-apa. Nggih, Pon, kula riyen nggih. Hati-hati ya. Rene, Dek, rene. Rene. Tunggu kene. Tak Pak De. Ya. Ini bulanan apa? Ajar-ajaran. Oh, iya. Kemu kabeh do weruh to, Mbak Wati lho kae, liwat. Ya ta? Mbak Wati ngandut gede. Wah, wong ngandut ki ya nduk ya ngrekoso. Mak kowe kan Mbak Wati. Ngono to Mbak Wati. Nak Mbak Wati ki sare ya ngrekoso. Lah, dhisik kabeh ibumu ya ngono, tuh ngandut kowe kabeh ya ngono kuwi. Ngrekoso. Mula kowe kabeh aja wani karo ibu mulono kata-kata bijak kae. Ya ta? Surga di bawah telapak kaki Ibu. Pinter kabeh kowe. Artine kowe karo ibu kudu nurut. Ya toh? Ayo, Nduk. Sinau. Ayo, sinau. Aja sik tebu filmnya diape nggon TV aja ngono. Ayo, Nduk. Iwangi nyapu ya, latihan nyapu. Ya manut ibu. Aja sik tebu nanggung iki dolanan HP. Ora apik. Ya, nurut karo ibu. Ngono ya. Wis kono. Dolanan. Ning welingku anak dolanan kudu ya ngerti wayah. Engko ibuke ndak bingung nak goleki ya. Ya, engko wayah bali yo bali. Ya. Dolanan. Terus ke ya. Ya, janjah pinter-pinter ya. Kudu ngono pancen. Ayo iki arep Apa dhewe wedhus tadi? jane mono ya ora. Ning kowe ngerti to Sudrun? Ngerti. Sudrun iki tek repot, anake masuk angin, bojone nglairke. Lah mula ya dene nunggoni bojone tekan nglairke to karo iki. Sakti yo, Dik. Lho, ora usah dimusake, engko nek saritke tak pakani ya engko ya wedhuse anteng ora bengak-bengok kok dimesak. Malah wedhuse. Lah sapa? Jenenge Sudrun sing mesake. Wah, tak kira ki wedhuse wae cetha. Bali desa gregel atiku. Wis mbok kuning omah dhewe. Masak dhewe. Pangan dhewe. Omah dhewe. Apa serba dhewe. Kok yo dhewean, ranti kakang, ranti adi. Tapi mbok kuncen wanita tangguh. Apa serba dhewe, sing ya perang semene. Kau tak pulang. Nyanyi kok sing penak to, Man. Mare tanduran kudu layu. Kene lho, lungguh kene sik wae mulakno rasa matul wae. Oh, senengane kok kayal to. Leng. Nyanyi juga kok. Nek nyanyi ki ya mbok aja maki-maki wae, mbok ya mama. Level awak dhewe. Level wong desa ngene iki gek make. Engko nek aku wis dadi artis ngono kae gek mama, ngono to ya. Wong kok senengane khayal. Ya ora pengaruh to, Man. Malah baleni kata-kataku. Aku stres mbek kowe kok kowe. Hah. Lho, cangki piye to? Dikancani wae lunga. Wah. Gek stres tenan kae engko. Tak tot mek ah. Mesake yo Dik, wong wedok kuwi. Kodrate wis rekoso saka wong lanang. Mesake piye? Wong pinu wong ning omah gare gawene nonton TV, YouTube-an, WA-an, bengesan kurang Mas, kurang ngono tok garekan kok. Gak sing penak Dik. Nek sing rekoso sang sasi.
Apa? Durung larke bocahe. Oh lah iya ya. Pak D malah ratu terpikir tekan kon semono. Wis dipikir-pikir rondone ton wae. Allah, kon tekan semono. Wis wayahe mangkat kerja iki jam semene. Tak telepon Pak Roy sik. Sik. Ngobrol iki. Apa meneh? Tak bilang. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Roy. Nganu, niki water-heatere griya pejah niku. Saged ndendosi mboten nggih? Oh iya. Sik, tak bayi dipalat sik. Mulai tak langsung susurono. Oh nggih. Iki langsung griya mawon nggih. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soal Sik ya, Di. Arek ndi? Mulai ditun. Heh? Oh, arep nikong ya Pak Roy ya. Ora di. Ada di water heater. Rusak, langsung panas. Modur kuwi jenenge. Boten. Pegel kowe arep nikung. Apaan sari, Di? Bener. Iya, Di. Pegel kowe. Pegel jaga. Nikung jan. Mae, kapan kau kembali? Mae iki kok ora tau ngabari ya. Wah, aku sing ra ndek wota. Apa ning kono iki? Man, begitu. Wih, ini ngapa kau yang kesurupan? Wih, Mae, ora ngabar-ngabar. jawab orang man. Bang. Kae lho, Bang. Panpangan angkatan, Bang. Kata apa? Kata perang. Angkatan Eden, Bang. Mula ngomong tak takutnya menunggai. Aku disamar ya, Bang. Walah. Ini gajah atau gini yuk. Yuk. Seperti. Pangan. Wah, sing wis penting iki pokoke. Wis to nyervis. Di, Apa, Mas? mae iki po ora tau ngabari jenengan to, Di? Lah kowe kan duwe HP. Adi Iya. bel dhewe to. Maksude iki duwe HP, ning kan ra duwe kuota. Arang bicara cetha. Lah wong yo ngene iki tok kok aku kok Pakmu ki sehat. sehat sih. Ya. Wis ngabari aku. Sik. Dengaren kowe nakoke makmu. Kangen, Di. Kangen berat aku. Ayo pancen ngono kuwi. Pancen Iya ya, Di. dongakno wae makmu meneng kono sehat anggone nyambut gawe. Amin, amin. Ayo ngono kuwi. Ning lak yo apik-apik wae to, Di. Apik. Bel wingi ya makmu kok. Lah kok ora ngabari aku? Hah? Ora ngabari. Ah kowe dikabari ya biasane ya makmu ngombe aku kowe ya paling yo mbek kae ngono. Lah wong jenenge gek berusaha kok. Rusake makmu. Jane iki Apa? sake yo, Di yo. Adoh wong wedok kerja adoh ngono Ayo kuwi, Di. kuwi saking dine makmu kuwi. Sone aku sampe dadi artis, Di. Takon Bali yo tetepan kok. Ayo kaya ngono kuwi wong makmu kuwi Ayo. perjuangan hebat. Mula kowe kudune tetep bekti karo makmu. Ya, Di, aku bekti kok, Di. Sayang aku, Di. Lah iya bener. Tenan lho kuwi ya. Ya tenan to, Di. Ya engko tak
tuku kuota deh. Iki ngene deh. Piye? Aku duwe lagu iki Ya. lagu suwe. Apik nggo make. Khusus nggo make. Rungokke deh. Oh ya. Ibuku malang pas. Ibuku tersayang. Tetap matamu satu seakan kasih sebening kaca. Pancaran kasihmu terasa membara, bisikanmu meresap menggetarkan hati yang kini goyah. Masa-masa duka kau bangkitkan daya jua dalam mengarungi gelombang samudra hidup ini. Masa-masa bercanda, sorot matamu melayang pada kemalangan yang selalu menghadang dirimu. Masih tidak pernah kau ratapi, kau terima dengan kabar kehidupan kau olah bagaikan menggarap sawah dengan keringat sendiri. Kau tumbuhkan rasa harga diri. Kau tidak pernah, takkan pernah meminta, namun hanya memberi dengan hati yang tulus dan murni. Adakah masih tersisa cinta dari kita masih adakah sekutu mawar untuk nasib tidak pernah kau ratapi, kau terima dengan kabar kehidupan kau olah bagaikan menggarap sawah dengan keringat sendiri. Kau tumbuhkan rasa harga diri. Oke, siap. Waalaikumsalam.
On and action. Pak Ro. Iki lho. Kat lagu deh. Piye mau piye temu? Terakhir mau piye? di. Oh, iki kudune ngoten. On And action. Wis itu. Kat. Wis sing ngomong. Beraction langsung ngomong. Nek nyanyi kuwi langsung ngono. On. Action. Kapan kau kembali? nek nyanyi mbok sing penak to man. Kae lho, marai tanduran kudu layu. Wong kok senengane berhayal loh. Dut teh kleru sorry. Action. Kat. Kalonen Pak. Dulu terus yang kecil ngikuti ke belakang. Begitu nanti yang paling depan wis tekan burine imam. Nih kita jenengan langsung mlaku mriko imam metu jumlah. Ya, ngene ya. Jadi Abdur bocor. Abdure Samane ki? Selamat. Gak bisa, samane iki. Yo Mas, bonceng rene.